Sugeng rawuh sing king turen. Iki aku kaya rong tau rombongan pundi niki sing niki. Malang, kota. Oh, Wagir. Tepuk tangan untuk Wagir. Terus wira ketemu. Sembah nuwun ada Mas Joko Enggano, ada Den Wahyu, ada Mas Diyu. Wis panggah ngusungi kerupuk, jerakane kerupuk Mas Diyu. Lelek Mas Wahyu iki usung-usung ndok mergo duwine ya niku. Terus sugeng rawuh saking Tulungagung, Pak Nur, ada Gus Pawang, Bupate, sing hafal Quran, dan teman-teman yang lain. Ada Mas Tekno, dan iki membandang Mas Tekno itu turen, etane pindhat, badang koncone itu kombrang kidul. Dadi Kang Kaji, aku tak suwun nambah-nambah sidik-sidik, ngoten. Nah, kita masuk ke Yai Munir, tapi sebelum ke Yai Munir, yore, disemangati sik, ojo lali tinggalane hu, yahu, ojo lali ya, saurung ngaji ya, nggih, ho, gila kok urung mangan kita mantri iki mau, hu, terus yahu, hu, yahu, kita urung mangan osik tri, ayo sing rung dahar neng buri dahar, tadi mulai bengi niki wis iki sing teko iki tuan rumah kabeh, gak ono dayoh. Gak ono dayah ya rek ya. Tadi sampean menjadi tuan rumah di rumah Pateka. Jadi nang omah Pateka iki sampean iki tuan rumahe. Dadi sampean yo ngladeni kancane yo diladeni kancane wong tuan rumah kok. Iki omahmu. Wes sing ngelak gawe kopi dhewe ning mburi, sing urung mangan-mangan, ngoten nggih? Sampean dadi tuan rumah nggih? Ho! Yaho! Lagi mantri iki ndek banget iki. Ayo sing ceblok teko truk. Melu ngene, mosok ngene tok iku. Iya ben gak tekle yo sak rezekine. Ho! Lho, sakmene lho. Iya. Ho! Yaho! Ho! Yaho! Ya Thaibah, saya persilahkan. Nggo ana wayange rek, dalange ora pati rusuh. Nggih. Niki lagi terjadi ora pati dalang tapi arepe dadi dalangin donya. Wong Amerika ngono. Dadi karepe kabeh niku didadekne wayang. Baul. Sapa? Punakane? Baul niku. Oh, dadi punakane Baul. Karep dadi dalang tapi bengi iki dalange tepak tenan, lakone ya tepak. Sing dalang Mas Lutfi lakone MBG. Mangan bareng gareng. Wis pokoke ngono kuwi ceritane engko. Nggih. Rame sebelum masuk ke pewayangan, monggo Mas Yai Munir, saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ingkang kawula hormati nggih punika Mbah Sudrun sekalian, ugi ingkang kula hormati lan kula sayangi para grup Murti Laras ingkang enggal-enggal niki kula dereng patos tepang sing enggal-enggal. Oh lawas niki nggih. Oh malah lawas. Oh kula sing kurang update berarti. Pripun? Oh, melu teng mriko. Nggih. Nggih. Terus teng mriko mboten aman terus balik malih mriki. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, niku sae niku. Nyelametne awak, nyelametne agama sae niku. Ugi ingkang kula hormati segenap rombongan saking Turen Mas Tekno nggih. Mas Munir, itu kon ngopi-ngopi kon dari dulu yang dari Wagir. Mungkin rombongannya Mas Yuli.
Wo dar dulu. Ngopi-ngopi dulu di belakang. Nggih, nyumanggaaken monggo. Ingkang dereng dahar monggo darien sebab teng mriki mboten enten klinik kesehatan. Mengke lek semaput mengke lek sampe semaput mriki mboten nyediani klinik tenaga medis. Ngoten nggih. Dan nanti Mas Yuli tolong nambah-nambah serawung karo aku tahun piro. Ini Mas Yuli sempat teko tram mriko terus akhirnya bahaya balik mriki melih. Oh, Ya monggo. Ugi ingkang kula hormati saking segenap rombongan Kang Tulungagung Kediri niku kados Makti rawuh nggih. Makti pundi niki? Oh. Sampun dereng niki Makti. Dalam? Oh malah betul daharan malah. Oh ngoten nggih. Monggo-monggo. Ingkang ngersakaken dahar monggo darumiyin. Ingkang badhe ngiling kopi monggo. Niki ngajine santai mawon. Nggih. Ada Kaji Budi sing pengen ngerokoknya rokoken. Iki rokok tombo. Oh. Nggih, nggo. Ya kok Yai Munir sik engko sing diwehi sapa wis ben pokoke diwehne sampean, ya. Herbal no. Duka rokok tombo judule niki, nggo. Kone Kaji Budi. Wong sing pengen rokok tombo ngeten iki urusane karo Kaji Budi. Wis tepak to iki. Ayo. Gletakne kono sik, tinggal ngaji. Monggo, sabar silakan. Matur nuwun niki saking Pak Haji Budi niki nggih. Mugi-mugi barokah lancar. Para hadirin wal hadirat, segenap para rawuh ingkang kula hormati. Monggo kita lajengaken pengaosan dalu punika niki lanjut wonten sifat-sifat ipun Allah ingkang kedah kita sumrabi lan kita pelajari, kita mangertosi nggih punika sifatipun Allah ingkang asma muridan. Dados niki golonganipun cara bahasa kitab tauhid niki termasuk golongane sifat maknawiyah. Dados sifat maknawiyah ini mulai muridan, aliman, hayan, samian, basiron, mutakalliman. Ingatkan. Kita bahas tunggal-tunggal napa ingkang dipun wastani sifat muridan. Dados Allah punika gadah sifat namine muridan. Muridan punika asal katane saking aroda yuridu irodatan fahuwa muridun. Ingkang artosipun Allah ingkang maha menghendaki, maha menghendaki, maha ngersakake. Dados sifat niki berkaitan kalih sifatipun Allah iradah. Allah punika gadah sifat ngersakake, pramila saking punika Allah punika dipun wastani zat ingkang maha ngersakake. Niku ngoten. Napa ingkang dipun maksud ngersakake? Dados sedaya ingkang terjadi termasuk akhir-akhir niki sing beritane rame napa? Beritane rame napa? Perang ataupun bencana ataupun dan sebagainya. Apapun yang ada dan apapun yang terjadi itu tidak lepas dari dua sifat muridan qadiran muridan. Segala sesuatu yang terjadi di muka bumi ini, entah itu besar atau kecil, apik apa elek, penak atau ndak penak, niku tidak lepas dari kehendak dan kuasanya Allah. Itu yang harus kita yakini. Ngaten. Dan semua itu hakikatnya adalah sama. Sama. Sedaya niku sama-sama napa? Sama-sama ujian. Napa? Ujian. Kados pundi menungso niku bilih dipun uji kalih Allah kados pundi sikapipun. Nalika dipun uji ndak penak. Ngoten nggih. Ndak penake rupane napa? Ya kadang cara ekonomi, kadang ya kadang ya pripun? Seret ngoten nggih. Ngoten. Karena lek diuji kesehatannya kadang-kadang ya lara ngoten. Kadang ya kondisinya ndak aman, kayak saat niki ndak aman, negara Timur Tengah ngoten nggih.
Ini juga pernah terjadi kan sebenarnya di negara kita dulu kan ngoten nggih. Nah ini semuanya ujian sing rupa ndak penak niku. Lah sedaya ini tergantung kita bagaimana menyikapi. Tergantung bagaimana kita menyikapi. Ketika kondisi-kondisi sing ndak penak, termasuk bangkrut kesehatannya, bangkrut ekonomine ndak aman niku. Niku bagaimana menyikapi? Lah sebagai kita orang-orang yang mempunyai keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa itu memang dikehendaki atas kuasa dan kehendaknya. Tentu yang paling baik kita lakukan adalah napa? Satu, bersabar. Sabar. Sabar niku napa to maksudnya? Sabar ini maksudnya piye? Oh, sabar. Nah. Paling tidak sabar itu kita itu ndak protes kalih pangeran. Jane piye to? Dek ini udan iki mau ya udan neh. Tapi kadang-kadang perkara cilikan ya sambat mboten ya. Adung bakul es ngono ya. Udan. Jane Gusti Allah ya karepe piye to. Lah, ini hal-hal kecil yang sering terjadi. Sering mboten ya? Sering, Pak. Iki wayahe tandur lombok ragate luwarang sret bahasan panen regane Gusti Allah karepe piye. Wis mau wempeng lek perlu wiritan Fatihah lek perlu napa salat duha ora trima 2 rakaat 8 rakaat bendina panggah seret Gusti Allah karepe piye. Sering mboten ngoten? Sering. Ngoten. Lah niku kita harus bersabar ketika kita ini benar-benar mempunyai keimanan nggih. Harus bersabar. Nomor 1 niku riyen. Artine mboten apa protes, mboten demo. Toh tok demo ya ora nek labete apa-apa, pangeran kok didemo. Oh jenengan demo Prabowo ya ora nyapu-nyapu. Panggah toh? Gas panggah larang. Panggah. Langka malah. Panggah BBM mundak larang. Mundak larang untuk demo nek ora krese. Meneh iki sing arep tok demo pangeran. Belas ora enek dampake apa-apa. Sing enek dhewe malah lara ati, ngenes, masalah ra selesai, stres, stroke malahan kemana. Nggih. Ndang putih rambutnya menawa. Ngoten, Pak. Terus niku segalanya yang sing ndak penak niku wau. Niku sedaya ujian. Kados pundi kita menyikapi. Lelek ora enek perkara sing ndak penak sing menimpa kita. Bagaimana kita mau menjalankan amal hati yang namanya sabar? Piye carane? Kan ngoten nggih. Kamu kok pangeran ngutus kita ini sabar. Berarti lek sabar kudu enek ujiane dhisik. Lak ngoten ta nggih? Nggih mboten? Lek kedah ngoten. Bon, niku harus disadari. Dan juga nanti ketika keadaan kita ini menjadi lebih jembar. Mungkin jembar ekonomi ini pas lawaris, ngoten nggih. Pas panene biasane 7 kental iki 17 kental misalnya. Umpamane ngoten niku. Umpamane pas poso ngeten niki. Poso niki termasuk kalih Allah niki dijamin Pak rezekine. Rodok dimurahne. Ngormati tiang-tiang poso ini kalih pangeran dimurahne. Ngoten nggih. Jenengan rumaos mboten? Lek biasane ngoten niku lho. Biasane jenengan iki rekwasane asile ya semono-mono. Dilalah lepas poso, dilalah. Ya jane ya nyambut gawe ya asline malah sudo nggih ta. Lek awan malah dikurangi. Tapi rezekine piye? Rezekine piye? Ya panggah cukup napa mboten? Ya cukup kan aneh to nggih. Mestine lek poso iki nyambut gawe iki rada dikurangi, mestine asile ya sudo nyatane. Ya panggah cukup. Nggih. Nah, niku termasuk kemurahan Gusti Allah. Niku yang sering tidak kita sadari. Nah, dan dikala kita ini diberi kelonggaran masalah rezeki, diberi kesehatan, diberi keadaan yang aman. Aman to niki? Aman, lek mboten aman lindu iki. Nggih.
Ini lindu napa mboten sakniki? Aman toh? Alhamdulillah ya pangeran ge linduhe saiki paling ya oleh lho. Oleh mboten? Iso napa mboten? Nyatane ora digawe lindu. Alhamdulillah ngoten. Mosok alhamdulillah ngenteni bar lindu. Ngoten. Nggih. Niku juga termasuk keadaan-keadaan sing penak ngoten niku juga ujian padha ae. Bagaimana ketika kita ini diberi keadaan yang longgar, yang penak, sehat, nyekel duit, montore apik. Niku piye carane ngelola niku? Apa kok digawe lali karo pangeran, apa digawe fasilitas nyedek dateng pangeran? Pertanyaan ini niku. Bagaimana kita menyikapi? Lah ini harus kita sikapi sebagai kita orang beriman. Ngaten nggih? Segalanya dikehendaki dan terjadi atas kehendak dan kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Ini punika qadiron muridan. Allah yang maha berkuasa. Artinya berkuasa mampu mewujudkan apapun yang dikehendakinya. Mampu, Pak. Makanya Allah disebut Sang Maha Kuasa. Niku ngoten. Penguasa yang sejati. Lek sakniki penguasa sakniki ndak sejati, Pak. Raja-raja presiden-presiden sakniki jenenge penguasa to. Jenenge penguasa napa mboten niku? Penguasa, tapi yo sakjane etok-etokan kuasane niku. Etok-etokan. Nyatane ngatasi pagar laut ora godak kok ya. Nggih, nggih mboten. Gur pagar laut dithike ora godak lho yo an. Ngoten nggih. Gawe padahal wis duwe bahan baku dhewe, napa? Minyak bumi. Ngono ya ora iso ngolah dadi bensin dhewe. Ya sepuro-sepurone ya ora godak lho ya an. Apa ya penguasa? Blas. Mboten berkuasa. Meneh urung penguasane kena lara mah, kena lara stroke barang. Ya penguasa lara stroke. Mboten niku mboten berkuasa sakjane. Itu cuma sekedar amanah. Bagaimana itu nanti dijalankan sebagai seorang pemimpin yang baik. Legarek niki kuat coba napa mboten? Apakah jabatan itu digunakan untuk menjalankan amanah dari Allah dengan baik atau tidak? Kalau itu dijalankan dengan baik amanah itu, apapun amanah itu, maka nanti oleh Allah juga akan diberikan kemuliaan. Tapi lek amanah itu tidak dijalankan dan disampaikan dengan baik, titenono ae. Niku ngoten. Siksane luwih abot. Soalnya ya bencana yang ditimbulkan dari seorang penguasa yang zalim itu juga tidak main-main dampaknya. Nggih napa mboten? Tidak main-main, dampaknya menyeluruh. Mulai kalangan atas, tengah, bawah ya kena kabeh. Ngoten nggih? Niku ngoten. Niku kita harus menyadari semuanya itu adalah ujian karena segala sesuatu yang terjadi ini mbuh penak, mbuh ndak penak, mbuh apik, mbuh ndak apik niku atas kehendak dan kuasanya Allah. Qadiron muridan terus gadah sifat normal aliman. Allah yang maha mengetahui. Kenapa Allah disebut Sang Maha Mengetahui? Karena Allah memang punya pengetahuan. Pengetahuan tentang apa? Tentang apa saja. Baik perkara itu sebelum terjadinya perkara, sudah terjadinya perkara, dan besok bakal terjadi bagaimana lagi Allah sudah tahu. Niku ngoten, mboten koyok cara sakniki napa? Profesor misalkan. Profesor niku ngertine lek mergo meneliti, mergo pengalaman. Nggih napa mboten? Sadurunge ya ora ngerti. Mboten enten tiyang pinter mboten enten. Ngoten nggih. Mboten enten tiyang pinter niku mboten enten pancen ngaku pinter. Sapa sing ngaku pinter? Engko tak tese, ora usah ado-ado. Lek sing ngaku pinter tak tese, ora usah ado-ado ngetese. Jumlahe rambutmu pira ngono wis ora ngerti. Nggih. Ora usah ado-ado. Dites ning awake dhewe ngono lho. Rambutmu jumlahe pira? Profesor ngono misal. Ora ngerti. Ora usah ditekoni sing liya-liya jumlahe godhong, jumlahe pira. Niku mboten usah ado-ado. Gusti Allah niku Maha mengetahui segala yang terjadi dan segala yang ada. Baik sebelum perkara itu terjadi
sudah terjadi maupun yang akan terjadi niku aliman. Jadi qadiron, muridan, aliman terus gada sifat hayyan. Allah maha hidup. Ya jelas, kalau punya pengetahuan, punya kehendak itu pasti maha hidup. Apa enek? Wong mati kok duwe pengetahuan, mati kok duwe karep, mati kok ra iso nyapa-nyapa, ngoten nggih. Terus setelah niku napa? Qadiron, muridan, aliman, hayyan terus sami'an basiron. Allah itu maha mendengar juga maha melihat. Niku ngoten. Namun penglihatan dan pendengaran Allah ini tidak sama dengan kita. Kalau kita ini punya keterbatasan yang banyak. Kita mendengarkan ya butuh sing jenenge napa? Kuping. Kupinge jenengan bumpetno piye? Ora iso ngrungokne ya padha. Nggih. Ya kudu nggawe swara sing rada banter ngoten. Ora men ha he ngoten. Nggih. Juga maha melihatnya Allah ini tidak sama dengan melihat kita. Kita melihat dengan menggunakan napa? Mata, merem ya wis gerayah-gerayah ya ngoten nggih. Juga kita melihat itu ya butuh yang namanya cahaya. Nggih mboten? Jadi pomo ati kabeh terus jenengan iso bedakne ngono. Ndi abang ndi ijo ini saged mboten? Mboten, kita ini sangat terbatas. Dan Allah itu tidak terbatasi oleh kudu enek cahaya, kudu cedek. Lah dhewe ngoten kudu cedek, Pak. Adoh pun blereng misalnya. Ngoten nggih. Dikira abang-abang kuwi apa to? Abang-abang apa itu bae sepur mini itu bae. Ngoten nggih. Niku sami'an basiron. Terus Allah juga yang terakhir punya sifat wajib napa? Mutakaliman. Allah maha bersabda. Namun mutakalimannya Allah atau bersabdanya Allah ini tidak sama dengan kita. Mboten sama. Kalau Allah itu tanpa huruf, tanpa suara. Niku ngoten. Terus tanpa huruf, tanpa suara. Lelek sing pertemuan sing wingi pun kula jelasaken to. Apa mungkin bersabda kok tanpa huruf, tanpa suara? Apa mungkin? Lek sing pertemuan wingi niki nderek napa mboten pertemuan wingi? Nderek napa mboten? Oh mboten. Ya kula baleni malih kedik nggih. Tanpa huruf, tanpa suara. Niku paribasan niki namung analogi mawon, mboten bermaksud untuk menyamakan Allah. Mutakalimannya Allah. Niku ketika kita pegel karo wong, karo anake misalkan. Anake maghrib dikon balik ora balik. Lah, akhirnya bapake atau mboke niku growegeten. Wah, iki bocah nyandi karo batin tapi. Bocah nyandi to. Ya ini ya urung balik dolan iki isuk maghrib urung balik-balik ditenono. Wong lek teko kene arep tak cewetoti arep tak suwabeti arep tak kurung ini. Tapi kan dibatin. Nggih napa mboten? Niku jenengan ya krungu apa ora batinane jenengan? Jenengan krungu apa ora karo batinane jenengan? Krungu no? Paham kalau batinane jenengan toh? Paham. Lah niku tapi metu suarane mboten? Metu hurufe? Mboten. Niku nyatane ya enek. Enten toh? Enten. Lah tetapi ini bukan berarti menyamakan, berarti kalame Allah ngoten niku mboten. Karena Allah ini gak ada sifat napa? Mukhalafatul lil hawa disi. Dan juga punya sifat wahdaniyah. Esa, Allah Maha Esa. Tidak ada yang menyamai, tidak ada segala sesuatu itu tidak ada yang menyamai Allah dan Allah tidak menyamai segala sesuatu. Niku ngoten. Niku kalam, napa? Mutakaliman. Sing terakhir sifat jais. Napa? Sifat jais. Nggih punika fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah bebas berkehendak mau menciptakan segala sesuatu yang mungkin terjadi atau tidak, memilih menciptakan si A apa enggak,
niku Allah bebas berkehendak. Niku ngaten nggih. Terus niki sekaligus berarti sifat 20 niki sampun terselesaikan. Istilahnya cara bab mulai awal sampai akhir niki dikemas dalam istilah uluhiyat. Inggih punika sifat-sifat yang menerangkan tentang ketuhanan. Niki dados dasar kula panjenengan sedaya. Mulai napa wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wahdaniyah kudrah iradah ilmu hayat samak basor kalam qadiron muridan aliman hayan samian basiron mutaka liman sifat jaiz fi'lu kulli mumkinin autar kuhu. Itu menjadi dasar kula panjenengan sedaya di dalam memahami sifat-sifat Allah. Napa to dadak didasari barang? Napa kira-kira? Karena Allah ini tidak terlihat, Pak. Kalau kita tidak didasari dengan ilmu, jenengan rawan berhalusinasi tentang Allah. Utamane ngati-ngati lek penggayane tukang nyepi. Enten sing hobi nyepi? Ada nggih? Menyendiri. Nyuwung. Nah, ini nyuwung iki mesti anu iki. Aliran kebatinan iki. Ada nggih? Aliran kebatinan kan kathah. Lah, ketika tidak didasari dengan ilmu, Pak. Nggih, mboten dasari kalih pengetahuan ngeten niki, Bu. Jenengan pasti akan terpleset oleh halusinasi mbayangne Gusti Allah. Lek mboten didasari. Ngoten nggih? Paham nggih? Ngoten, kok poh moro-moro bar nyepi ngono peh. Aku tas dipethuki Gusti Allah ngene. Wah, ngono Kang. Terus piye bentuke? Anu wadang koyo srengenge putih ngono. Lah iki repot iki. Wah, Gusti Allah berarti putih ya. Oh, ndak ijo. Enggak ruwet ngene. Nggih. Lha piye rupane bunder putih wadang. Oh, bunder ya. Oh, berarti Gusti Allah bunder. Ya koyo bal susu-susu. Ruwet mboten? Ruwet. Gusti Allah mukhalafatun li hawadisi, laisa kamislihi syai'un. Niku ngaten. Mboten enten sing menyerupai Allah. Jenengan arep mbayangne pangeran sak pinter-pintere lek mbayangne. Sak titis-titise apa? Mata batin menawa. Mboten saged roh rupane, roh bentuke, roh warnane, mboten saged, Pak. Mboten saged. Lah terus piye? Ya kita ini membangun kedekatan dengan Allah. Hati kita ini kita sambungkan dengan Allah. Sehingga seakan-akan kita ini selalu diawasi oleh Allah. Itu yang bisa kita upayakan. Melalui apa? Satu, melalui menjauhi kesenangan-kesenangan yang sifatnya diharamkan oleh Allah. Selama hal-hal yang diharamkan oleh Allah itu diladeni napa? Dituruti. Mboten badhe dekat kalih Allah. Wis pangga rumangsane ya ora diawasi Allah, rumangsane iki Allah ora enek dan sebagainya. Itu satu. Berarti intine mekak hawa nafsu. Ngoten. Jadi kaya lagune mau apa? Amar Sudi mono. Mbah niku Pak Cen niku napa karepe no? Kira-kira sing nyanyi bareng ngerti karepe apa ora kula ya ora paham. Oke. Nyudo nafsu itu langkah awal untuk hati kita ini kita nyambung kalih Allah. Langkah awal itu. Lek amen ngumbar nafsu mawon pun to. Mboten badhe saged atine niku nyambung kalih Allah. Paham ya? Nomor 2, ditambahi kalih kita melakukan apa hal-hal yang diridhoi oleh Allah. Niku ngoten. Ya mulai ados rukun Islam nika, mulai salat, syahadat, salat, poso, zakat, sedekah, jarialan sak pinunggalane. Itu kita lakukan. Itu akan menambah kedekatan hati kita kepada Allah. Jadi Allah ini hadir dalam hati kita. Kita selalu merasa diawasi oleh Allah. Akhirnya piye? Lek diawasi oleh Allah, mboten terbatas oleh tempat. Nalika ning dalan ya diawasi oleh Allah. Nalika ning pasar diawasi kalih
Allah. Nalika ning kantor diawasi oleh Allah, nalika dhewe diawasi oleh Allah, maka aman. Aman. Anane ndak aman iki apa-apa ae anane gare aman iki mergo ora rumangsa diawasi kalih Allah. Akhirnya piye? Akhirnya ya penggaweane amen ngentit ae. Nggih. Wae jatahe mudhun 10 juta teko rakyat pira? 100.000. Ya, wae jatahe kok rakyat kudune disampekne pira? Lah niku. Wing kon dhuwur kaya wedi grojokane bahasan kok ngesor. Cowilik kaya belik ning wektu ketiga. Lah niku oleh-oleh krana ora rumangsa diawasi oleh Allah, atine mboten dekat. Niku. Lah biar dekat nafsune diumbar terus. Apa-apa dituruti, mbuh kuwi mau bener atau ndak bener dituruti. Ya piye cedhek karo Gusti Allah? Mboten saged. Paribasan tiyang mertamba, lho atine lara. Mertamba niku nomor 1 napa? Tarak. Wong mertamba iki pengen mangan nomor 1 napa? Tarak. Mboten obat mboten. Nomor 1 tarak napa to? Tarak yo ngedohi sing gare lara niku lho. Hah? Jenengan tek obat sak kerenjang ora gelem tarak. Marine kapan? Bolak balik. Nomor 1 kudu kuat tarak. Semono uga atine lara ora iso cedhek karo pangeran. Nomor 1 napa? Tarak. Nyape hawa nafsu terutama sing diharamne. Engko meningkat ning perkara sing subhat, sing remeng-remeng. Remeng-remeng iki piye ya? Ya abu-abu abu-abu ya. Diomongne halal tenan ya ora, diomongne haram 100% ya ora, nek rada enek halal titik-titik. Lah iki. Iki ngoten niku. Ngoten nggih. Niku lek wis kuat ngoten ya insyaallah, Pak. Niku ya temu dalane, temu rasane. Niku munggah malih mengkit. Ngempet hawa nafsu sing sifate ora maedai. Ora maedai, mbuh rupa panganan, omongan dimpet seminimalisir mungkin sing kira-kira ora dibutuhne, ora dilakoni, ora dipangan. Wah lek kuat ngono. Lek kuat maksud kula. Termasuk kula barange ya wis alah ya anu dak nyang mesti. Oke nyenge ngoten niku. Dadi semakane ngoten niku. Esuk kadang soleh kok kadang tolah-toleh ngoten niku. Nggih. Niku. Nomor kalih lek pengen cedhek karo pangeran, niku kita harus melakukan apa-apa yang diridhoi oleh Allah. Ya dipaksa. Ngoten. Ya sembuh mau iso ikhlas apa ora, iso khusuk apa ora, wis pokoke raup barno salat. Ngono dhisik. Niku ngoten. Nah, mbuh salate mau model piye apa salat cap kates gondal gandul apa piye wis pokoke dhisik ngono dhisik ra apa-apa. Niku jenenge wong belajar barang angel kok langsung iso apa ya enek. Ngoten nggih. Wong barang penak ora belajar ya ora iso. Contone apa? Anu Pak Peda Hontel niku lho, jenengan lek Peda Hontel Pak Peda Hontel sakniki jenengan isone rumangsane apa gampang apa penak? Gampang to? Gampang. Tapi dhisik nalika belajar wong ora gelem belajar nekat ngono gayuk-gayuk sepeda hontel ra ketang direwangi nabrak pager ngono apa saged kira-kira? Teko saiki ya? Mboten saged. Kuwi barang penak. Lek ora nekat belajar ya ora iso apa meneh iki barang angel iki belajar barang sing ra ketok masalah angel iki. Kan khusyuk, ikhlas, sabar, nrimo iki barang angel. Barang ra ketok. Enggak ketok moto. Dadi lek enek sing wong ngarani wah barang ketok moto penak. Barang sing angel iki barang sing ra ketok moto. Niku maksude ya kuwi ngoten. Paham ya? Nah, niku. Pramila niki ketoke pun cekak mau dereng niki. Lanjut napa sampun? Pun keju mau dereng. Lek pun keju niki dikai sponsor yen ngoten lho. Ngoten nggih.
Niki sing jelas temane duka niku MBG napa-napa kula ya mboten paham niki. Banu mungkin dalange Mas Lutfi niku. Ngaten sing jelas dalam kesempatan puasa kali ini kula namung mengajak dumateng jenengan sedaya monggo momentum puasa niki estu-estu kita damel ngeparek dateng Gusti Allah. Soalnya niki bulan Ramadan niki bulan istimewa. Bulan diturunkannya Al-Qur'an. Baik Al-Qur'an turun dari Lauhul Mahfud menuju langit Sab siji ya kuwi pas tanggal 17 Ramadan niku nuzul Quran ataupun turunnya wahyu pertama. Jadi Al-Qur'an turun surat nama pertama napa? Al-Alaq enek sing aran Iqra ngoten nggih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq niku turun pertama. Terus mengke menepati dengan malam Lailatul Qadar. Nah niku malam yang lebih baik dari 1000 bulan itu karena di malam itu niku Allah mencurahkan rahmatnya benar-benar ngresiki zahir lan batine kawulane niku ya kita upayakan ngoten nggih. Ya sak sing penting ikhtiar ngoten mawon. Iku oleh tenan apa ora ya ora nek wong ngerti sakjane ya. Ngoten nggih. Yang penting kita tercatat sebagai orang yang sudah berikhtiar, sudah mengupayakan ngoten pun sae. Ngoten nggih. Niku ngoten. Terus hikmah-hikmah daripada puasa niki mari kita lanjutkan bahwa puasa ini sing baku kita panjenengan sedaya ngempet napa? Ngempet ya ngempet mangan, ngempet ngombe, ngempet ora anu bojone, ora anu wis pokoke nggih. Wonten. Ya tapi ya ampun ngempet mek kuwi tok, ditambahi. Ya ngempet kupinge ora ngrungokne perkara sing ora apik, ngempet mripate ora ndelok perkara sing ora diolehne. Ngoten nggih. Ya belajar-belajar ngempet lambe niku sing paling angel. Soale lidah itu tidak bertulang. Ngoten nggih. Diempet lek sajakane arep nyeneni wong ya diempet, arep ngrasani tanggane ya diempet. Wis ngoten-ngoten niku. Sing duwe kuping ya ngono. Engko lah aku kan enggak ngomong, aku mek ngrungokne padha ae yo anu. Ngoten nggih. Belajar ngempet. Terus pados rezeki ingkang halal niku kudu diupayakan. Ngoten nggih. Supaya selepas Ramadan ini kita menjadi pribadi-pribadi yang fitri atau kembali menjadi suci kados bayi sing dilairne mboten gadah dosa napa-napa. Ngoten nggih. Lan ini mugi-mugi dipun lanjutaken datang bulan-bulan setelah Ramadan ya panggah saged ngempet, Pak. Ngoten. Jadi Ramadan iki ya jangan ya wis entek Ramadan ya wis engko balik rasan-rasan. Bar Ramadan ya wis aku tak anu ngumbar nafsune ya aja ngoten lho. Terus seharusnya kita harus terus napa? Memperbaiki. Jangan sampai hari ini tidak ada peningkatan. Hari ini harus jauh lebih baik dari hari kemarin. Bulan ini harus jauh lebih baik dari bulan kemarin. Syawal besok harus lebih baik dari Ramadan lah iso. Dadi wae salat bengi ya pangga salat 20 menit. Nggih. Dadi cara Syawal ngoten wayahe mangan enak-enak jenengan ya panggah ngono titik. Ngono, Pak. Heeh, wong poso. Pak, lek ngoten, Pak, jenengan gelem ngoten. Ini akan menjadi pribadi-pribadi yang anteng, ayem, jenjem, mergo tansah celak kalih Gusti Allah. Sebab ketentraman hati ini cuma satu. Napa? Ketika hatinya ini ingat kepada Allah, tidak tergantung oleh liyane niku. Pun toh, liyane kuwi nggarai sumpek ngoten, wong kabeh ujian kok donya niku. Pun mbok pilih saking kula cekapi mekaten awal linggo akhir nggih monggo niki ingkang nembe rawuh. Saking kawula oh, ngoten. Monggo pinarak rombongan saking pundi niki kademangan?
Ngadem mangan nggih? Oh nggih, monggo pinarak. Pun. Mbok pilih saking kawula awal hingga akhir nika mulai awal ngaji bab napa? Tauhid niki. Niki lanjut mboten Mbah ngajine? Mboten enten larene. Oh, kula iki namung genahne mawon. Ngoten nggih. Oh, ngoten mboten pensiune nggih. Kula kadungku bar sawal rene, lha iki nyapa kok rene. Ngoten nggih. Nggih, niki sebabe kula nggih badhe mudik ngoten nggih. Menawi niki kesempatan ngoro bar nawani riyaya niki kula mboten saged silaturahim, kula atas nama kula pribadi nggih, dumateng Mbah Sudron, grup Mutilaras daya jamaah mbok pilih awal hingga akhir pengajian kula wonten klenta-klentunipun anggen kula matur. Kula saestu niku mboten enten sindiran kepada siapapun. Ngoten nggih. Karena ngaji niku sebenarnya kula tujokne ning awak kula piyambak. Ya sakjane ya nuturi awake dhewe sing baku ya ngoten. Dadi kula niki mboten nate sedih. Wong ngaji nek wong siji wong loro ya nggak tak jekne. Ngoten. Wong semene kan wis kakean mungguhku wisan. Lho ngoten Pak, nyapa wong butuhe kula ngajekne awake kula dhewe kok. Ngoten kok. Nyapa ora kaget blas kula. Ngoten nggih. Pun. Awal hingga akhir kula nyuwun ngapunten wabillahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Sing saged kula tangkep iku akeh men dawa men. Lah ngono lho. Wis cekelane ngono kok lali karo cekelane iki. Aja pangling karo cekelamu. Yo, aja pangling karo cekelamu. Apa maneh karo Gusti Allah. Aja pangling, aja pangling. Karo cekelane kok pangling kaya. Sing saged kula tangkep Keng Yai Munir siji Gusti Allah karepe piye? Lah nggih, karepe piye ini sing saged kula tangkep. Sing nomor loro ngempet. Jenengan bakas ngempet niku kula terus eling nalika kula teng pondok Pagi Saji pas akhir sanah kula diuring-uring wong sak donya. Karena kula namung ngomong poso Ramadan meneh-meneh iku ana pucuke kuwi pecut. Empeten aja kebacut. Bacut. Kula diuring-uring wong sak donya ya Munir. Nganti Yai Sofi ku napa pondoke didual mawon Mbah. Ngene ngono sampean niku. Aku mau ngomong pecut. Empeten aja kebacut-bacut. Ora ana sing tanpa pucak niku mboten enten. Jenengan pas ngomong ngempet lho, aku eling tau diuring-uring wong sak donya. Terus niku wau Gusti Allah karepe piye? Wong Gusti Allah ya mancane ya duwe karep. Sementara kowe iki gaenane Gusti Allah ya duwe karep. Kowe duwe karep, Gusti Allah ya duwe karep. Terus kira-kira sing mau menang niki karepmu apa karepe Gusti Allah? Lah ning kene iki ming takon, ora ngongkon, ming takon. Ayo rek, jawaben sing mau menangne karepmu apa karepe Gusti Allah? Ah, tenane. Lha kowe ae lho, poso iki lho lek ora diperintah jare Yai Haka. Lek gak ditenani dipuweksa tenanan karo sing duwe kowe. Ah, asine kowe lak males to poso iki? Males. Aras-arasen tak males to asine. Ngene lho, wis ora usah munafik nemen-nemen. Asine ya cegah kowe kuwi. Ya pol asline. Nggih, ngono lek arepe riyaya ngene iki terus wah, Ramadan akan meninggalkan kita. Ya apa sih rek? Nyatane kowe ya pesta pora. Iki lek bahasane Yai Haka. Mari ngono kowe pesta pora. Maka ajaran mudik itu lek nurut kula bahasane Yai Munir niku ya dahsyat niku. Ini telundak mudik sing paling ndek, enten malih telundak mudik kelas menengah, ada mudik sing tingkat tinggi. Mudik sing tingkat tinggi aku sampean nang kene iki dudu nggon. Nang kene mung dalan. Makane enek sing jenenge mudik. Ya bagi syairane iku. Alah iki apa Mbah tarik aneh.
Lah kuwi sing biasa ngunekne kok lali karo nek-nekan. Yo, wa mahati. Lah kok lali iki piye to ya? Lali, Mbah. Tepuk tangan untuk Pak Cecep. Weh. Sama hati dia. Wa ma hadhihi dunya bidarin iqamatin wa ma huwa illa kat tariqi ilal waton wa ma huwa illa kat tariqi ilal waton. Ya alaika salatullahi summa salamuhu salatan wa tasliman ila akhiriz zaman salatan wa tasliman ila akhiriz zaman. Ilahi tawassalna bijahi Muhammadin tuwafiq lima yurdi ka'anna madaz zaman tuwafiq lima yurdi ka'anna madaz zaman. Alaika bitaqwa Allahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wahdaron wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wahdaron. Wa ma hadhihi dunya bidarin iqamatin wa ma huwa illa ka tariqi ilal waton wa ma huwa illa ka tariqi ilal waton. Alaika salatullahi summa salamuhu salatan wa tasliman ila akhiriz zaman salatan wa tasliman ila akhiriz zaman salatan wa tasliman ila akhiriz zaman. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakah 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 kullu man sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim. Jawaban yo, iki mudik tingkat tinggi. Sampeyan jawabnya mudik ngono tok, tapi sing banter nggih. Sing banter pun. Nggih. Presiden. Kurang banter iki prajurit Dembangan iki. Sing banter. Tak jaluk sing banter. Presiden. Bakal Plemben. Ngulama. Bakal opak. Kiai. Tukang patri. Ora ono sing ora bakalan mudik. Apa? Makane nek ngelingi niku wis ayo ikrar awake dhewe kaya sing awal-awal Fatihah ki ayo diunekne maneh rek. Terokno sing banter nggih. Aku wong jahat. Aku wong jahat. Kurang banter. Aku wong jahat. Aku wong jahat. Kurang pol. Nggih. Kurang pol, kurang metu, kurang ngakoni kejahatane urip. Aku wong jahat. Aku
Mula tugasku nyuda kejahatan supaya aku ora tambah jahat. Niku sampean cekel. Presiden. Presiden. Bakul Plemben. Donald Trump. Wes sak sakti-saktine Trump ya. Wes. Mosok sampean ora tau krungu tarai kaum Samud. Mosok sampean ora tau krungu teko kiai-kiaimu ceritane sapa sing Namrud iku lho. Kalahe karo apa sih, Rek? Nyamuk. Karo jingklong. Nyamuk rada gedhe, jingklong iku cilik. Nggih. Lemut mlebu teng irunge Namrud, kalahe mung karo kuwi. Mesti sampean tahu diceritani Pak Wawan. Mesti tahu. Berita-berita agama apapun mesti tahu cerita. Mesti tahu cerita bab-bab ngoten niku. Sak sakti-saktine wayang. Donald Trump wayang apa wayang? Wayang apa wayang? Wayang rek. Jik luwih sekti Sang Mahadalang. Bosmu Sang Mahadalang. Lho, bengok sing banter ta lah rek. Aja ragu-ragu ngono lho karo Gusti Allah. Sang Mahadalang. Bosmu. Sang Mahadalang. Bosmu. Ngono wae. Setelah Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Allah wis to lek pitulungane Gusti Allah teko mbuh carane le nulungi. Tentarane niku akeh mangsamu. Wong jaman perang Badar mosok sampean ora tahu ditarei diceritani karo kiai-kiaimu. Aku wis yakin lek kowe tau krungu. Contohnya waktu perang Badar, tentara kurang. Rasulullah nyaruk wedi disawatne. Wedi dadi tentara. Wis nalika manuk ababil. Lek manukmu aku ora pati bagas, Gus. Lek Gus Dur iku manuke puret wis ora. Tentara-tentarane Gusti Allah. Abraha kurang top apa? Mung karo bangsa manuk pedote. MBG Mas Bargowo kurang sekti apa? Nggawa pecok, nggawa nuklir. Dadi pecoke nuklire pecok. Kabeh dipecoki. Wong sak mes pati niku. Ceritane ngono ya Munir iki nggo. Dipecoki karepe dipuateni sing gak cocok karo karepe niku karepe dipecoki. Lah ning piye? Balik nang basane ya Munir, Gusti Allah ya duwe karep. Lah kowe ya duwe karep. Kira-kira sing mok menangne sing ndi? Yes, Allah tenane. Aku kok rada ragu ambek arek-arek iku. Kaya ngoten niku. Maka sinau mudik niku sampean cekel tenanan. Iki rene iki meng dolan dudu iki meng dalan mulih. Wama huwa ilakat toriki ilal waton. Wama di dunya dari iqamatin wama hiya ilakat toriki ilal waton wama hiya ilakat toriki ilal waton. Jadi bumi jari aku ki wedok, jadi tak gawe iya. Arek-arek gawe wa yo ben. Aku ya tau sinau. Iya. Anakku wis sembah nuwun ngancani ayahmu. Wah, aku iki ya ayah. Ya apa sih rek? Aku lek nyeluk bojoku ya mami ngono kae. Ya apa iku? Wis sembah nuwun. Ya Allah, Mami Santi Kurniawati. Sembah nuwun. Ada iya, ada Baratasiwi, ada Ainun, wis sembah nuwun. Bapakmu ya ming kaya ngene iki sone ngancani wong sakmono kae sing beda-beda.
Jane ayah mulai oleh milih iku ya milih sakjane. Aku tak koncoane karo Deni wong sing tukang ngalah. Masa sikile tugel ora tindangi ya ora nangis. Lek oleh milih aku milih, tapi aku ora iso milih. Dadi lilakno bengi iki anak-anakku, keluargaku kuse Mami Santi. Nek aku kudu ngancani traweh. Dadi kanca-kanca Vatikan iki anu ya Munir traweh ke Tulungagung. Tuwurs tapi turut omah. Dengan harapan omahmu sing mok gawe golek rezeki, sing mok gawe marem karo anak-anakmu, kuwi aja mok dadekne Tegal Suwung. Harapan kula ngoten. Lah kuwi ruhmu sementara iki mung langgar to. Sing mok sujud mung masjid to. Lho, omahmu ya butuh ora dadi Tegal Suwung. Aja mok dadekne kuburan, wis ngono ae. Maka yang dilakukan teman-teman Fatihah kemarin ya Munir, ya kayak karo Mas Joko Engganus keliling terus pun aku ngancen terawih anak-anakku sekari-kari niki dan ning arek-arek niku aku wis rada apal lek sakjane terawih bareng wis ora seneng asline ngoten niku asline niku lah akhire rekaate niku tak gawe cara Mbah Imam Nawawi carane Yai Hadi Mbah Yai Hadi ini Ringin Agung mengke Yai Sofi iso jelasne tentang Ringin Agung. Rada aneh, engko lek kurang tambahno dhewe ya rek, ngono kuwi. Kowe muni orek sing banter. Engko lek kurang trawehmu tambahno dhewe ya rek. Ya wis. Lek jare kaji budi, heeh, engko tambahno 1.500 rakaat, ngono kuwi. Dadi aku njaluk ngapura molek nek sing kaget traweh nang kene, khususé Mas Tikno, Kang Kaji kanca teko Malang. Saiki Yai Sofi wis siap berung, wis dahar berung. Oh ya, mana? Rek dibantu rek, ndoleki Yai Sofi rek. Dan sore ada. Wis gak apa-apa, wis engko tak wehi 2.000 wis ora mek kur 1.000. Ndak apa-apa, ya kita masukkan ke Mas Tikno dulu. Ya, kita masukkan. Ayo rek, aku isone iku Yai Munir Terjaya kami nulis nadoman tapi lek dikongkon apa ngono iki parian kira-kira ya pedhot awake dhewe wancane dititipi dhewe-dhewe monggo persiapan Mas Tikno sing duwe pindhat nuklir hipersonik dadi lek nek macem-macem kok ya nuklir cangkeme wis ngono ae wis itu. Ya apik kae nyetel-nyetel dhewe, dulek-dulek dhewe mari ngono. Ya apa? Nggih. Nggo disiapne sik. Iki nyapa to ya? Wong tukang dulek-dulek kok. Iki ancene anu paling. Ha iki. Tepuk tangan untuk Mas Tikno Malang. Oke. Akhirnya Samen on. HP-ne sampean. Rekaman sampean on. Iya. Tutul. Anu didulek wis ngono ae. Wong desa banget kok iki Mas. Ditutul. Monggo, siapa silakan. Niki jaman-jamane HP mangan turu adus ora lali nganggo HP. Dagangane laris gara-gara HP, bojone digondol wong gara-gara. Ngono-ngono iku salahe dhewe.
bojone ayu jenenge Dewi Setyawati. Duwe gawe nakakno kanca-kancaku wis keturutan kekarepane aku kongkon ngitung jare iki hiburane mangisuk budal ngarit leren teklak tekluk ana ngarep omah jam 7 esuk bojoku nang aku lakok celak-celuk bareng aku mlebu bojoku terus njaluk sing dijaluk lak yo wedang kopi empu sing pahit tapi njaluk sing legi bojoku nang aku lakok bisi-bisi jare engko aku kate ditambahi namung semanten hitungan kulon menawi lempat ngongsa eman-eman ayo nandur sing kena matur nuwun. Sembah nuwun, tepuk tangan untuk saudara kita yang dari Malang. Ya apa ya Sofi wis siap? Dek? Masih dar. Oke. Ngene ya Rek, termasuk ya Kak, engko nambah-nambahi. Iki jam piro? 7. Jamku tapi. Jam itu Rek. Ya diwiwiti wayang tapi intine ngene Rek, ya aku pesen nang kanca-kancaku dadi tak baleni maneh sing teko mriki sing nyar pokoke sampean dadi tuan rumah wonten omah Patekah. Teng mriki mboten enten dayoh. Aku dudu kiaimu, kowe dudu muridku, kowe dudu jamaahku, kowe mung kancaku. Dadi tugasku ngancani uripmu. Pertama, sampean dadi tuan rumah teng omah Patekah. Sing nomor loro Rek, luweh apik meneng. Luweh apik meneng. Sing ngoten niku. Iki sampean cekel tenanan iki. Luweh apik meneng. Meneng nalika kowe ora ngerti cerita sing wutuh. Ora ngerti cerita sing wutuh. Lek kowe ora ngerti cerita sing wutuh, menengo. Khususnya bab Amerika koncoan Israel karo sekutune ngeruyuk Iran. Lek kowe ora ngerti tenanan, menengo. Ora sok biyen ditane ngene lho. Wong Iran kuwi anu nang Hizbullah iki kirim duit, terus akhirnya nggih tuku anu iki digawe nyerang Israel terus ngene makane saiki Israel ora tidak kowe ora ngerti sak wutuhe kok. Kowe iki ora dememel. Ora ngerti sak wutuhe. Aja dememel. Ora ngerti sak wutuhe kok. Menengo nalika keadaanmu nemen emosional nesu sing kliwat-kliwat. Nesu kliwat-kliwat kok. Omong ae, kliru. Lek omong ae, kowe nalika nesu sing kliwat, menengo. Wong nesu kok omong. Jare Donald Trump apa bahasa Inggrisnya mau? Oh ini sudah luluh lantak ini. Karo nesu ngono iki. Pemimpinnya sudah meninggal. Wabah wis padha mati. Mati wanine kaya bayi-bayi lho. Ayo nang Jawa Timur. Entak musuni Deni pencak dor beres. Ayo. Iki wong arogan iki. Cekel tali gocine tewu
Sing banter tarah rek. Sing banter. Karo Denny Donald Trump dicekel tali gocine 1000. Jalan ora percaya. Ayo lewanan Jawa Timur pencak dor. Ora, wajine mung kruyukan ae. Lho iki urusan kemanusiaan, Rek. Iki urusan kemanusiaan. Menengo nalika tembung-tembungmu isih gampang nglarani nang wong liya, isih gampang nglarani nang wong liya. Delok sekirane awake dhewe sik gampang nglarani wis meneng luwih apik meneng. Meneng pun. Sing iso deteksi sampean dhewe kaya ngoten niku. Menengo yen tembung-tembungmu isih ngrusak sambunge paseduluran. Yen tembungmu sing ngrusak sambunge paseduluran, lho wong patekan iki liyane duluran niku mboten enten. Dan tak proklamir iki biyen. Ben adik-adikku, kanca-kancaku, wis ya kudu ana sing duwe jamaah kaya Kang Kaji kudu ana, sing duwe murid kudu ana. Tapi teng khusus omah patekan iki kita berlakukan nek aku sampean niki paseduluran. Aku iki tugasku mengancani. Lah kok sudi mendadi kiyaine Tiyok. Iki malah cah pedhot iki jarene. Ya kowe barang kuwi sing pedhot. Nggih. Kurang rumangsani. Lho Rek, tapi matur nuwun karo Mas Tio, ya Allah, dadi omah patekan niku wis sawi karo Mas Joko Enggano, kanca-kanca omong-omongan. Asline kan anu to Mas Tek pengin gadah son asline. Dadi niki lek mboten kotakane Mas Tio diboyong rene, ya ora iso muni pancene mboten gadah. Dadi omah patekan cita-citane gadah kotakan dhewe. Tapi tenanan yo wis arek-arek matur nuwun wakil aku kodakamu angger patekan mok boyong rene. Ya masa sekecil apapun. Dan aku yo wis ora wani ngandalne sapa-sapa lek wis ngomongne sound system aku ora wani ngandalne sapa-sapa wong aku dhewe urip ora andalan. Blas ora andalan aku dhewe. Arep ngandalne sapa-sapa ya mek kur sing enek iki ya wis pokoke tak umumne wis wayahe apa 36 dina pisan ya didik-didik aku ewang-ewang wayah wul-wul berbagi kebaikan dan seterusnya namung ngoten tok. Dadi aku ora iso rek ngandalne sapa-sapa. Wong nyatane lho ngajak demo aku nang ngarep dhewe. Lah tak tulah-tulah arek-arek gak ono ngajak buka warung. Bareng warunge buka blak aku ngudek napa? Kopi. Ngudek kopi, aku ki ngulek rujak, jenenge rujak ulek. Tak tulah-tulah gak ono. Kowe nak kaya Yai Munir iku wis ana wong loro ya ngaji. Ya. Ana wong telu ya panggah ngaji. Ya nyatane lho, 3-4 tahun muridé pira? 3. Wis panggah kuwi. Wis gak ono masalah wong niate ngejekne awake dhewe. Gek le mlaku niku wis duyuk-duyuk kabeh Pak Deni. Wong telu niku. Dan ngoten teng mriki mboten enten liyane berbagi kebaikan sekecil apapun mboten enten, mung dum-duman keapian mengiku tok. Balik nang menengo yen tembungmu bisa ngrusak sambunge paseduluran. Menengo nalika kowe ora bisa omong tanpa bengok-bengok, jane indike kan ya iso. Dadi paweksa kudu bengok-bengok, maka puncak ibadahmu, puncak nggonmu nindakne poso nang Ramadan iki. Nggih niku jenenge lek basane Munir napa? Ngempet. Lek basane bapak kula pecut. Empeten aja kebacut bacut kaya ngeten iki. Ho lah kok ya cek dilut kok ya wis teyel to arek-arek iki. Ho ya ho ya go ho ya go